Sang Dijawara mrengeng lir swaraning mayu bronto manung sumsa manung sumsarining ono tangis ayo ayo tangis sing ati mati thank you.
Aku mlebu karo kidul kang kau ngajak ngomong. Ada kebegian situl? Aduh pedul, pedul. Aduh, tul. Aduh goleng gendangan lagi latihan, tul. Goleng gendang orang kaya Agus ya? Beda. Ke, anggar gendang nalak kena nyong drone. Ya. Nyong si tejen. Orang isin apa keperibatan? Cere anggar orang ketanggap, kepengen ketanggap. Iya, mulanya nyong lampu sih. Iya mau kau dingin kaya betul. Dalam sayang. Allah. Siki bak polisi nyong deh sayang sayang. Iya. Ya ada bapak polsek. Oh iya kaya bapak polsek kang. Nangin dim masih aji. Nangin dia jadi sing ganteng banget kaya. Sing nganggo sing iya pakane put anu nganggo topi hitam. Siji. Waduh, ah. Anggar bapak polisi beda pakaiannya kari nyong. Bedane? Bedane bapak polisi berwarna ke banget. Iya. Iya, ana sing merah. Nah, ah. Ana sing putih. Iya. Ana sing hitam. Mm-hmm. Nah, kaya pengamane nyong. Iya, mulane dul. Dalam. On, iya. Anger ndonga kena karo putu-putu nek kok kabeh e moga-moga sing bi enggane embane. Iya, moga-moga ya. Bapak polisi. Iya. Inyong golek de putu dadi polisi. Iya. Amin. Wong jarene puji. Iya kok. Inyong iki kepengin dadi dua pangkat. Moga-moga Bapak Polsek nindaki maring Jalatunda, Desa Jalatunda. Moga-moga ya sing akeh keberkahane. Iya. Kayak kuat kepucang nak inyong aja jane kepengin nunggang pangkat lah iya inyong dul dalem apa kok ora isin
Isin keprime nyong aja dua pangkat lah kene ujare. Loh. Pangkatmu apa dulu? Tak dumbak. Doblang, tak inong doblang, tung doblang, tung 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 noplang ketumpak nong, tung tung noplang, tak mungkin noplang ketumpak dilang tung, dat tung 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 genak, petak tak tulang jenang. Drun, agar gendang aja kue, bojone nang umah aja ditulangi jenang baik. Dah. Maninga. Dajare ora isin. Iya. Nyong aja ora isin. Iya. Dul. Lah kok dundang meneh li wong nyambut gawe. Lah ucare nyong lagi ngapa? Iya bener. Kok nyambut gawe mau menghibur karo bapak sing duwe dalem. Bapak sing duwe dalem. Iya. Yen nadare kaul, Dul. Ih, kaul kepriwe kowe? Iya, duwe anak lanang siji. Duwe anak lanang siji. Jenengane Anang. Oh, jenengane Anang. Dong arep sepit, dong adong sepit ya sunat we agi corona bener-bener. Oh, corona. Iya, jadi sekang bapak pemerintahan ge ora kena diwenang nak. Tanggapan apa maning berkerumun. Iya, ora boleh. Alhamdulillah. Siki bisa kembali kaya maune. Alhamdulillah ya. Siki ya urung 100%. Tapi ya wis 80 lah ya. Alhamdulillah. Nggih. Terus nah, piye duwe nadar besok anger kok sepit tetangga penan jaluk anu jaluk baronge kaki badrun. Oh, besok bae nanggap. Oh. Dadi nah. Berarti lagi dilakoni siki. Lah kiye lagi dilakoni dinas iki moga-moga nyuwun restune karo pas dulur tangga teparo kabeh sing mriksani nang dinas iki. Karo Gusti Allah tengala. Lantaran nek kowe Gusti Allah sing kuasa. Oh iya. Kowe moga-moga ilang bajang sawane. Iya bener. Garing seger warase sing murah rezekine. Allahumma. Amin ya robbal alamin. Ya, moga-moga sing pada waras selamat sehat. Ya. Sing nonton ya sing waras selamat. Waras sing ditanggap ya sing selamat, sing nanggap ya sing selamat, tanggap tapi swiringe bapak sing di dalam ya sing selamat kabeh. Ora diwiji-wiji ya, Dul. Iya, bapak polsek ya sing sehat bisa berkaih karo warga kabeh sak kecamatan Mandiraja. Dul. Aku wis nyong ya dadi pimpinan kene. Allah, kok pimpinan apa? Anggar bapak polisi sak kecamatan anggar nyong ki sak sekabehan. Ya. Allah. Iya, kok kowe nyawane nang nyong. Anggar ora duwe nyong ora duwe nyawa. Loh, kowe niku kaya niku Pak Polisi embane. Jam. Ya. Bagus banget nang kene niku Pak Polisi embane. Dalange wis tau mengene apurun jere. Arime Bu Sri. Dalange wis tau mengene apurun jere ya. Bu Sri, dalange wis tau mengene apurun. Dol. Dol. Anu, egin butuh apa ora ya? Aku cokane, cokane orang jo. Iya. Iya kok. Iya, alhamdulillah ya, Dul. Iya. Ye, penayagan gue dong kena anger mangkat ketanggap. Moga-moga anger dalange kesasar gue bunga banget. Iya. Nih anger dalange ketem orang anti takon-takon. Nah, dia bisa repot. Ayo gue lah melakukan penayagan. Oh. Iya. Jadi beda melakukan dalang arinyong. Jadi. Iya bener. Kek ajak anda bami. Iya. Jajal yang dengar nasing mantan beda lah. Ye. Ya lu bingung kok. Ya wong mikir lu ganti patret. Oh ganti patret. Cara lengger tengah wengi gue metune. Badut. Badut. Iya bener. Bapak lah angger wayang tengah wengi gue. Gara-gara metune. Gara-gara. Oh. Ya gue pernah kawan. Ya sih Semar goreng petruk. Iya. Ning wong ebe iki wis ora ninggal nadat. Ora ketang sekadang sa penginang, kue ora ninggal adat pendulan utawa barongan. Berarti pendulannya kue nyong, nyong berarti pendul. Ya rumah sana kok agi ngapa? Wong nawong kok kudune kue mulane kok ya Dul.
Iya keprime. Manut karo dalang. Manut? Arep dikapak-kapakno ya manut karo dalang. Weh, iya nyong manut karo dalange. Ning sing penting bener ora bener nyong mo. Ya. Ning kok ora isin nang kene. Ora. Wong anu lagi ngrebur kae. Iya. Ngrebur omongan. Iya, heeh. Ning kok ya ora ninggal sing limang wektune, Mbok. Alah. Nyong masalahku sih mau kewajiban, kok penting. Iya, iya bener, Dul. Lah, akhirnya nyong ngaji kon kaji ya wong ana usaha. Iya, iya bener. Ya, pokoknya bisa kaean. Iya, iya, iya. Bukan oleh sekolean. Ayo, Dul. Labu. Min, ganti padat, Min. Nyong dikendangnya Agus Bae lah, sing kepenak. Nang. Kayaknya jaluk kendangnya Agus pasti kepenak. Gede ya gede Agus ya benar. Penayagane ki ya kompak banget, Dul. Heeh. San. Penayagane bujang-bujang ki loro. Bujang-bujang ya SMKI, Dul. Yakin. Udah. Mulane ya. Maju. Terkecuali ki sing gitu dewek ya. Sing demung. Heeh. Iya. Ge, wis kepengin banget sage. Kepengin mlebuk. Iya, Bu. Ya lagune apa, Dul? Dikirimna karo siapa, Dul? Lagune? Dul. Si penting aja bulus. Dul. Hi, jumlah ini udah kepingin lebu ya kok. Kayak nyong bisa sampe lawang, Min. Lawang apa? Ya saki gari telepoknya kek. Mengenti-ngenti ya maju. Telepoknya mengdisi. Ya mengulon ya kena, mengalor kena. Oh. Mengidul kena. Enggak ada mentengah. Mentengah. Orang dadi. Oh iya. Maju. Nah ya Gus, untuk banyak lagi. Boleh ngomong, tekan jaluk ke pengendara si Agus, cegawek naya cerewet maning, kepriwe maning ya. Caranya nyok itu dubeng na menganak. Dubeng na Dul. Tadi orang mumbul-mumbul, wong nyambut gawe mumbul-mumbul, tok ayo gue. Isi-isi napa kok Dul, ayo sing bener. Maju Gus lah. Apa orang isi di sini karo pak polisi mbak ne? Wis nang arepan nyambut gawe. Dadak udat. Kenen gue lecap gue nerewangi getem banget lah ya Gus. Kerasa kena tok dudung aja palu gehan jadi aku jauh. Jan. Rekasa banget. Sembarangan ya. Pak isi di sini. Jepot. Kok mau raisin karo dulure wadon? Dul. Jaket gue lah mau kena kaya manuh kok lah. Aku nanda sih mau nyong gara lu ngapa orang gelom golet enak. Nah, kayak kue gemien, gue bakajune gemien. Loh! Ngisin, aku mbok ya arek kepriye-priye aja yu wong nang nyong ibarate wis kecemplung gedung lah ya kepriye maning sih wong saiki kepenak wis kenceng yo wis kenceng ya kepenak banget tuh Allah megah nyong ke tak pikir-pikir sing de bojo pendur nang ora isin ya wong bojo gara ketap utang ora duwe jajal lenggane. Saya kaya kue geben dulu ngirim lah. Wedi rolling nyong men ke pap. Nangis karo keker mati. Lah, kok sapa kok? Uyong bojone ganteng-ganteng kok. Kok si sapa? Eh, bojone nyong.
Yeah. Udu. Petagon. Iya, tagon. Angger. Boleh. Halo, Min. Eman-eman. Eman-eman. Aja eman-eman seragam. Iya, wis ayo sing temenan lah. Balolo. Nyong wis rampung dul. Siki nyentek ngaso. Ngaso. Diparingi rokok nang bapak sing duwe dalem ya kon padha ngong rokok. Iya bener. Siki gendeman mulai nyambut gawe kok karo gudul. Oh. Nah, ngono ya. Pung kok ya nang kene kon nyambut gawe kok kirim-kirim karo bapak sing duwe dalem kaluwargane karo tangga tapis wiringe karo sedulur-sedulur kabeh dul. Oh iya ke. Iya. Buri mikir dong orang metu sini anak mau ngubek-ngubek ke buri halen nyong gak kenal lagu apa-apa nggo hiburan ayo kue. Oh iya iya bener dul kue perlu ya. Penting ngono digawe kena pirang barang kok duit-duitnya berana wong kora duit dul. Nah iya kok ya tujuannya emang ekonomi ayuh pada dihibur gawe seneng. Oh nah, iya ya, ayuh ya, ayo iya. Kue kue mengayu gitu ya gula tak sebelak belum kayak kidul kidul ya. Nah kue. Oh. Ah. Orang kelalen yang urung ketemu. Ya. Yeah. Kita pada waras yuk. Dul. Ya syukur dalem. Lang nane. Bojo loro. Kejap kejip. Kejap kejip. Yeah. Oh mermelek. Ya ngerti. Terus kan bekaju ki apa orang we? Kue lagunya cemlang cemlong. Iya cemlang cemlong. Iya. Apa kue lagu apa? Cemlang cemlong. Cemlonge. Eh. Dol. Kok jujur ame malah main kayu cemlong. Oh iya iya. Iya. Mengko disit karo. Ya ngono. Santai wae dol wetune si Jawa iki lah. Kaya nang gole sapa? Iya pancen. Cecel min tingtingane min. Angger ora dibuka kan ngel ya min. Nah iya kok. Apa apa tahu cokan buka? Oh nyong iya. Senenge wong katuk rotot. Ya suarane sapa min? Suarane Bumi Sem ya.
Iya, kayaknya. Orang tuh tahu sindana yang Semarang kepenak temen ya? Hah? Si sindana? Jadi kan patet 6 ya? Oh iya, patet, kepenak banget. Iya, patet 6. Hmm. Iya. Ya iya kok. Butuh. Ya kaya. Apa-apanya Andi. Kena apa-apa anak ya kok ya Dul? Iya kok. Sedulurnya pada kumpul. Sandang pangan ora kurang awak waras duwe dowe awak waras duwe dhuwit seneng ajan ora kaya sing uwis kelambi siji kulo terima ngelintir uripe mung jere tukru manggi ringan oke, ya gombak ayo karsina kartak sang maring pampe sup melu sup lah ya maring pante sup maju jajal sup buka kangkok ya ajun dil dil sekandel kendel lelelelel ya sekendel gendel lelelelel nah kue seno sup. Mengayu karsina teksa ngemaring pante kok garing mengayu gitu yes. Hai hai karsina obyake bejo sekoro banyo sekoro esok asyap nyatana sri kebenen. Hey.
Demai bang lonte nawe ngagapi ada maya. Kepriwe ya Pak Tumin? Adem ayem. Iya, jomong ngetan ngulon ngalor ngidul kok. Oh iya. Amat ketep. Yes. Yes. Siling siling. Pate lojen. Nah. Semending-mending asering. Iya, laki ya. Dari gawak nanggo Mbak Ayuknya siapa ya jembengnya? Iya, Mbak Ayu Turi. Iya, oh. Apa kandat bikin? Jarak kembangnya rawe. Oh, iya. Yo. Ayo segongan, segongan. Kan karena sum, malu banget sum. Mbak Ayu sum maning. Jodoh kaki kan? Kon ngibing begah. Bentar kon mentul gitu ini nyong. Orang gelap jen. Olah. Yuk, yuk. Kembang rame sum. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Dudek kan jasu. Oh, lang. Singo. Kok nang dengo? Aki surpe nang ngendi? Surpe. Akhir mbak rembuk. Yang ngono nyebak kepingin jago karo mbak ajune kok. Nanti mbak ajuku mau ya. Wis balik ya. Dol. Oh, wis ira. Yeah. Oh. Aja ngageti singo. Rayakan. Nun. Iyo, nyambut gawe. Dul. Dalam. Iyo, ayo podo nyambut gawe aku tak nusul. Oh, jangan lah. Sebab gene ora ketang sekadang sepenginang aku perlu nyambut gawe. Ya penting. Iyo, ayo perayakan. Gawek nasing mandan aso bae. Oh. Ye, aku wis tua ben ora ketarak-tarak. Iya bener. Ora mangsek-mangsek. Ayo digawekna dek tak kirimna gandariane karo para kesepuhan-kesepuhan sing agi padha pirsa nang kene ya Dul. Iya. Isolatu batas salimu. Bulane kepenak omber kaya ngene ya Dul. Sing wis digulawen tah nang para keluargane sing duwe dalem ya Dul. Kan temenan, kemulane kok sing golek nyambi gawe sing bener sih. Iki nang ndi Dul? Ora ngerti. Durung Dul. Ora. Ki nang Jalan Tunda. Oh, nang tratah Jalan Tunda ya Dul. Iya. Oh, jebulane sing nang sedulur-sedulurku kabeh ya Dul. Mulane ke. Non. Keluarga kene kuwi serupa. Non? Serupa.
Iya. Iya, keluarga kene kuwi serupa kabeh kuwi. Aku malah nganti bingung, Dul. Anu yakin. Nang jero ke, wah, milih apa kuwi anak? Iya. Iya, pirang-pirang usaha kurang. Jebulane wis diceng teng teng nak nang sing duwe dalem ya, Dul. Yakin ke, Simo? Dalem. Kedulurku wadon ya nonton. Di dulur wadon nanti. Ayo. Mbak Umi. Nun? Mbak Umi. Legend. Esi sehat banget kok. Mbak Esi cantik temen ya, Dul. Apa teko ya alhamdulillah ya Singo. Iya, iya. Ya moga ndongaken ya Dul. Kabeh pas dulur wadon, dulur lanang, bapak e ibune mas-mas e adi-adine. Iya. Sing podo seger waras. Nah, podo sehat, sing murah berkah rezekine Dul. Nah, ku penting. Iya. Nomor siji kewarasan. Angger be penting ke ora mesti. Kaya dene mesti ketemu. Iya, oh, dalam? Dalam kia apa lu kepenak wonge? Mendi. Dalam kia apa lu kepenak wonge? Oh, kepenakan. Maksudnya kepenakan sih? Orang kepri-pri, be? Ya, biasanya kan anu dalam kondang kan lumayan. Ket, ari dalam kia sih anu mantan lumayan, Min. Adil? Adil. Oh, maksudnya angger adil nong asuk malu maning. Oke. Angger dalangnya lagi ngomong, ya. Pernah, kok anggota kia orang susah melu bules? Wong maras ya Min. Iya, jadi yeah. Anger nyong ki tekan ora kaya dalang Pak Ritno. Yo, di mana ngono? Anger Pak Ritno ki ya dalange baik. Anger nyong ki kan ana setitik. Mayu anggota pada dibagi setitik. Be, pantalan Ritno. Ya ora kaya dalang Ritno. Benar. Iya. Anger anake ya ayu pada dibagi setitik. Ya kowe. Bulane nyong kaya ketul. Iya bener kok takon Min. Ya dalang apa lu kepenak apa kayak ya kan beda iya, monak. Iya. Ya, kepenak. Ya maju. Anu setitik. Ya setitik. Bagi setitik. Beda kayak dalang Rino, anu setitik di gede kena. Oh kayak gue. Ya apa dalang baru anu gede ya ditabunan sisan. Kan pola ya. Rupes banget ya betul. Ayo. Oh. Iyo. Pancen wateking merayakan we, iya, opo po. Meneh paranane tumin ucok iya. Eh hey, parane kowe sing kidul dewek mo. Eh cok ya kowe. Hei. Oh, ora sempet cicilan. Mam, yo guna mangan. Aku mangsude. Oh, kok mangan? Iya. Yo kowe anak tugasnya dewa kan pangone sih kan dulang. Oh iya iya. Yo, iya yo, ada gagal mari oh, iya. Iya iya Dul. Kau tadi nyambut gawe apa kong? Singo. Non? Terus nyambut gawe apa kong? Durung. Ya kan min pangone. Kemin. Don. Angger singo nenyong. Karena jaluk mam sih biasanya kerja di sit. Kudune ya. Ya iya benoliake. Oke gue. Iya. Ya jadi takut dalange. Ya, lang. Ya, kepriwe. Ke nyong singone miki kan jaluk mam. Heeh. Ah. Mbakku ya kon kerja di sit, Mbok. Oh, ya wong ana grek. Mangan ya jere jer basuki mawa beak. Ya kuwe, Mbok. Ya kudune kok engene grek. Iya kok kaya kuwe. Tapi ke singo nun. Kok perkara jaluk mam? Hoi. Ya. Iya. Kok nyambut gawe di sit? Kok panik ke? Kapan? Ke. Hah? Kapan? Ya sikiku. Oh iya. Perayaan. Ya. Perayaan. Oh. Ya. Nah kan harus ngoro semaruk untuk potong mengko. Harus tak kuat deh amplop kabeh engko tak longi. Potong jangan ngono kaya ngono. Iya kok to iya kowe tumin kae. Eh tumin singo sing ora semau. Ayo, gawe nah, ayo. Jajal aja, kaya kena sing kae. Gua pahalan kok Min. Amat, gue anak si cilik kalau mundur dikit, si cilik-cilik mundur, mau kesempak. Orang jekun, orang kono bae. Wah. Wey. Wey. Ya. Oh. Ya.
jalan kena ngapa kae? Kata jenok ora pecus ya min. Anu kemriwe kowe. Ke. Yo yo marayung. Tekendan tadi gara kepriwe pola malah turun ke penak temen sih. Disapen ben sapen bet. Iya ke. Endi miki? Ke. Oh, bocah mani kaya monyet. Bener sih mau kayak orang teng jujung barong. Wah. Dol. Gue paling jujung barongnya dewek. Yakin min. Iya. Ngisi-ngisi dapat ke. Angker. Buat yuk, mana yuk. Ayo, ayo bener ya kan, maning. Si bener sih nggak. Kok tak yakin banget. Ayo.
mandek lagi kepenak-kepenak kok. Iya. Perayakan. Nuh. Ayuh terus bae rung rampung. Pak dalang. Ya keprimen. Dul. Nggih, wis rampung. Yo, wong anu wis rampung jare sing. Onang ndi kodul? Nyonang kene. Oh iya ya Dul. Kok ngelombok karo aku ya Dul. Ngelombok keprime wong sing wae sing mau. Ya, lha kok mikir sing putih-putih kowe bener Dul. Anu singo? Anu kertas ora enak. Yo. Man. Anu kertas temenan kok ora ngantuk. Anu temenan anu oh iya ya. Kertas, mau kertas temenan kene. Bener iya. Kan nggo depe singo. Heeh. Nggo depe pas, Kang. Min. Nun, anu kertas temenan orang Lombok. Yakin oh, temenan. Ayo, sing gagah gua. Ayo oh, perayakan. Oh ada, oh oi. Oh,
eling. Eling ana sing elek-elek kadunya. Ya Mas ya Mas. Angel teman. Ngawola kudu desa.